Halo Bolo, assalamualaikum. Hari ke-13 Ramadan. Wah, dapur sebelum nanti berperang di dapur ya toh. Monggo Mbah. Wah, iki. Wah, ini cambolos iki. Cambolos iki lho. Cambolos iki lho. Poso ora iki? Poso ora? Walah, nane. Loh, gabut ini iki lho, ya ta. Iki mancing mania iki. Entar hasil? Endi? Entake apa? Apa? Wader. Wah. Nanggonmu eneng ra bola iki lho. Empang nang kene empang apa iki jenenge? Hah? Ini boleh TikTok males sih. Ya Lah lo Zil. Oh, pemandangannya elok ya lho. Wes. Jos. Kalau bola pemandangannya bola apa itu? Wes. Nah, pemandangannya mancing ya toh. Wes. Iki nunggu buka lagi. Sesuk, Mas. Oh, sesuk ah. Ya, sesuk. Ya ora ta, Zil. Poso beduk ya, Zil. Piye, Zil? Omah. Rendok 2.000 aku. Ya apa ora itu menembati apa poso full entuk 2000. Ya. Oke. Sing ngene iki apa? Wader apa nih, Zil? Lele iki lho. Lele tuh. Lele apa? Tek. Tek. Terus apa nih? Nganu. Apa? Ceng. Apa? Ceng. Boyo eneng ora boyo? Enak. Hah? Enak. Boyo eneng? Enak. Boyo apa? Ya, boyo darat. Boyo darat. Ngene bola. Ya. Oke, siap. Sampai ketemu lagi bola.